liyane mangan ngombe wis sak tutuke sak tuwuke mangan sawarke ngombe sak pelempokene sampean dikongkon lapo-lapo poso soro ngempet meneh nduk kono sampean ngrasakno hasil sempurna meneh nduk kono lega nampa hasile masak nyiapi ngene dikongkon lapo-lapo sik wayahe wong do turu kae lek bengi dalu jam 1:30 jam 2:30 3 iki kok liyane do gayer-gayer kiyer-kiyer melungker mabrek iler jeketang kaya pindang dadi batang sampean dikongkon tangi terus lapo-lapo yo pikirane lapo-lapo apa astagfirullahaladzim wudu pakaian rapi beber sajadah madhep kiblat terus sampean lapo-lapo Allahu Akbar. Para jamaah jenengan niku sering kepireng urip sing paling penak niku urip sing barokah. Lah barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Hidup yang barokah itu hidup yang semakin hari semakin bertambah kebaikannya, makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tinggi derajatnya semakin mahal nilainya. Itu hidup yang barokah. Ibarat petani, semakin lama semakin berlimpah hasil panennya. Ibarat bakul pedagang, semakin lama semakin banyak modalnya, semakin banyak keuntungannya. Ibarat pegawai, semakin lama semakin tinggi pangkatnya, semakin naik gajinya. Ibarat penceramah, semakin lama semakin banyak jamaahnya, semakin banyak dan tersebar manfaatnya. Pokoknya ojo sampai urip iki semakin lama semakin rendah derajatnya, semakin murah harganya. Itu hidup yang gagal. Wong barang-barang donya ae kewabeh regane tambah suwe tambah larang. Nggih napa nggih? Tanah ten pundi mawon regane tambah suwe ya tambah larang. Walaupun niku tanah sengketa, regane tambah suwe tambah larang. Kendaraan bermotor regane tambah suwe ya tambah larang. Pakaian niku lho regane tambah suwe tambah larang. Alat-alat elektronik kabeh regane tambah suwe tambah larang. Nganti perabot rumah tangga niku regane tambah suwe ya tambah larang. Bumbu dapur, bumbu masak, bawang, brambang, lombok, tumbar, merica, jahe, kemiri, minyak goreng regane tambah suwe ya tambah larang. Lah kula ceramah nggih ngoten. Mboten maksudnya kula nek ceramah nggih ngoten niku sing kula terangno. Niku jenenge barokah. Supaya barokah niku wonten syarate. Pertama kudu pinter syukur. Wong niki acarane syukuran keluarga. Masa acara syukuran keluarga kok kula nerangno bab khitanan, ketara penceramah kurang materi. Ya acarane ya kudu sesuai karo undangane. Supaya barokah pertama kudu pinter syukur. Janjine Gusti Allah jelas, la in syakartum la azidannakum. Sampeyan diparingi nikmat karo Gusti Allah apa ae sak pira ae, nek sampeyan pinter syukur mesti ditambahi terus ditambahi, tambah nikmat, tambah enak, tambah tentrem, tambah bahagia, tambah dados kesainan, namine barokah. Wala ing kafartum
inna azabi lasyadid. Sampeyan diparingi nikmat apa ae sak pira ae, nek sampeyan gak syukur malah kufur, awas. Nikmat yang sudah sampeyan dapat, nikmat yang sudah sampeyan terima akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan, makin menyakitkan, tambah loro, tambah sengsara, tambah menderita, namanya jadi musibah. Jadi sampeyan diparingi nikmat karo Gusti Allah, mbah kuwi nikmat rupa harta, tanah, omah, kendaraan, duit, mbah iku nikmat rupa ilmu, wawasan, pengetahuan, mbah iku nikmat rupa keluarga, bojo, anak, putu, mbah niku nikmat rupa pangkat, jabatan, kedudukan, mbah niku nikmat rupa donya, tanah, duit, macem-macem. Lah kok sampeyan malah mboten pinter, niku sampeyan diuji karo Gusti Allah. Sampeyan syukur napa sampeyan kufur? Sampeyan dikai nikmat nek syukur dadine barokah. Sampeyan dikai nikmat nek kufur dadine musibah. Dadi nikmat niku ujian. Wong desa napa niki namine? Rejo tangan. Jo tangan. Ora jo sikil. Wong desa jo tangan dikei nikmat karo Gusti Allah iki dikei ujian. Dadine ya apa? Tergantung wonge, syukur ta kufur. Nek wonge syukur dadine barokah. Lek wonge kufur dadine musibah. Sampeyan pengen musibah napa pengen barokah? Lah uripe sampeyan akeh ndi nek syukur karo nek kufur? Temen akeh ndi nek syukur karo nek kufur? Temen, ayo sing jujur, wong jo tangan akeh ndi nek nerima karo nek ngersula? Akeh ndi nek tobat karo nek sambat? Akeh ndi nek ngelakoni amal soleh karo amal salah? Ibu-ibu akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel? Akeh ndi nek poso karo nek dosa? Akeh ndi nek sembahyang karo belayang? Akeh ndi nek khataman Quran karo rasan-rasan? Lah ngono kok arane syukur tak kufur? Lah mau sing do ngomong syukur mau lambene sapa? Ya aja nyalahno sapa-sapa nek uripe gak barokah, ancene gak pinter syukur. Undang-undange Gusti Allah wis jelas, peraturane Gusti Allah gak bakal dirubah. Sapa ae dikei nikmat kok syukur mesti dadine barokah. Sapa ae dikei nikmat kok kufur mesti sing diterima musibah. Padahal kabeh pengen barokah, mergo barokah iku sing ndadekno bahagia. Bareng bahagia. Sapa sing pengen menderita? Gak ono, kabeh pengen bahagia. Nggih napa nggih? Bahagia niku pancen wajib. Susah niku dosa. Wong urip iki gak oleh susah. La takhaf wa la tahzan. Uripmu ki aja wedi, uripmu ki aja susah. Wong susah niku berarti gak nurut nang tatanane Gusti Allah. Mulane susah niku dosa. Lah aku bendina susah berarti aku bendina lak dosa. Iya. Ana wong susah mikir meneh aku ki iso mangan tak gak, meneh aku iki mangan apa. Dosa gedhe niku. Soale iku padha karo ngremehno Gusti Allah. Gusti Allah iku nanggung rezekine kabeh makhluk. Lah kok sampean kuwatir meneh mangan apa? Lah kok sampean wedi meneh gak iso mangan? Berarti sampean sama dengan melecehkan Allah. Sampean nganggep Gusti Allah gak iso jamin rezekine sampean. Padahal rezekine sampean bahkan rezekine kabeh makhluk iku tanggungane Gusti, dijamin Gusti Allah. Lah kok sampean wedi, lah kok sampean kuwatir?
gajah lho gak tahu sekolah ya lemu bendina ya mangan. Lah kok sampean kuwatir meneh gak iso mangan nih lho, berarti sampean padha karo meragukan Gusti Allah, sampean padha karo ngeremehno Gusti Allah, gak iso nyukupi kebutuhan sampean. Cecek nih lho tontokan uripe nempel nang tembok, saged miber napa mboten cecek niku? Sing banter cicak niku saged miber napa mboten? Mboten, anjane gak duwe sayap. Padahal panganane cicak niku kewan-kewan sing miber kabeh, nyamuk, laron, kaper, tapi gak ono cecek kena busung lapar gak ono. Lah gak masuk akal ndekne gak iso miber, panganane miber kabeh. Nyatane ya cukup, mergo nrimo gak kaya wong jotangan. Bendina sambat gak ana cukupe, rumangsa kurang dikei blonjo bojone iku ya sik ngomel ae. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti wonge saiki nggih klambi ireng pokoke. Ya ngono ku sing garakno uripe gak iso ayem. Lapa wong susah kok dosa? Sampeyan rungokno. Wong susah iku mesti gak beres. Sing dilakoni mesti elek. Apan lakone tepak, sing dilakoni bener apik, gak ngira susah. Wong iku nek sing dilakoni tepak, bener, apik, mesti ayem, tentrem, tenang, bahagia. Anane wong susah iku mergo sing dilakoni gak tepak, sing dilakoni salah, sing dilakoni elek. Sampeyan saiki ngaji nduk kene iki, selawatan, dzikir, ndonga, ngaji. Ayo perasaane sampean susah napa ayem? Mergo sing sampean lakoni iki apik, mesti ayem, tenang, tentrem. Pokoknya gak ketara lah nek kreditanmu sik gorong lunas sih gak ketara. Saiki iki lho, mergo sampean nglakoni apik. Ayo coba wong nyolong iku tenang tak gelisah? Gelisah, mulane wong nyolongi tingak-tinguk, wedi konangan, kuwatir ketangkep. Anjene sing dilakoni elek. Ayo sampean nek sekali waktu bengi-bengi tahajud, sepurane tak kei sekali waktu, soalnya potonganmu kan gak mungkin rutin tahajudnya. Loh, uang nek tahajudnya rutin ki wajahnya cerah mencorong, lho wajahmu mencureng ngono. Sek kok ngenyek. Sopo sakmene kae sing rutin tiap malam tahajud ngacungo pengen roh aku. Lah ya arang-arang kok nggih napa mboten? Lah iya mangkane aja mangkel nek tak lono sekali waktu, soalnya ya padha karo sing ceramah. Setuju ketoke. Sekali waktu lek sampean pas tahajud ngono iku, perasaane sampean gelisah napa tenang? Susah napa tentrem? Mesti tenang, tentrem, bahagia. Mergo sing dilakoni apik. Coba wong ngrasani, gak ono wong ngrasani kok tenang. Mesti kleset-kleset, klesik-klesik, alon-alon. Gak enek wong ngrasani gawe son horeg iki gak ono. Kuwatir krungu sing dirasani. Mergo ku sing dilakoni elek. Ayo ibu-ibu jawaben. Sampeyan cek weruh nek nglakoni apik iku ati tenang, nek nglakoni elek ati mesti gelisah. Sampeyan lek pengen roh sing sampeyan lakoni ki apik ta elek, istafti qalbak, tanyakan pada hatimu. Sampeyan nglakoni apa wae nek atine tenang, tentrem, damai, ayem, bahagia, mesti sing sampeyan lakoni apik. Sampeyan nglakoni apa wae atine kok kuatir, cemas, gelisah, susah, mesti sing sampeyan lakoni elek. Ayo jawaban Bu. Sampeyan misalnya numpak sepeda motor, dibonceng bojo sampean dhewe karo dibonceng bojone wong liya, rasane padha ta beda? Nah, berarti kulino. Ora gojek kok. Asli bojone wong.
lek sampean dibonceng bojone dhewe wong iku apik ya tenang, ketemu sapa ae ya tenang, ketemu tanggae kate nanti Mbak kate belanja malah pamer ngerakut bangkean. Nek perlu cekelan tutupe tangki. Coba lek sing bonceng bojone wong ya teko kadoan ketok tanggae ngono modiar kaya ana tanggoku kae bongkoh temen langsung raine ditutupi sret ambek ndep pipis ana saiki wonge gawe jilbab warna kembang-kembang pokoknya. Wong iku nek sing dilakoni bener apik mesti tenang mesti bahagia. Lah nek sing dilakoni kok elek mesti gelisah, gak kira tenang, gak uang tok, kucing lho kucing. Apaan sing dilakoni bener apik. Diceluk karo juragane kae. Pus, klemer mara, tuki pindang rong piring. Amblas tau wenang lek maca. Masih ana wong riwariwi rame kaya apa, tetep khusyuk lek mangan. Tau makninah, mergo dene ngerti sing dilakoni apik, bener. Coba nek nyolong. Pindang wis ditutupi lah dicolong. Ana wong liwat sriwet, ndase wis mlebu separo lho. Dibatek meneh. Padahal ndase wis mlebu separo. Wong yang ngono lek sing dilakoni apik ya tau wenang kok. Ana bledheke ya tenang. Lah nek sing dilakoni elek, ndase mlebu separo lho. Sok batek meneh kok. Ya Allah. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan pasti ada ajakan dan seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bareng sing ikhlas. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika,
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyraqal badru alaina fakhhtafat minhul buduru asyraqal badru alaina fakhhtafat minhul buduru mithla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi sing ikhlas monggo sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam terang apa nan anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghani anta mishbahu suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad. Saking pentingnya bahagia, setiap azan itu ada ajakan dan seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah, 2 kali. Ayo bahagia. Bapak Ibu, ten nggen kula Bojonegoro sampai sakniki azan iku sik gawe hayya 'alal falah. Ndok kene ya apa? Tasik. Ya tiru berarti. Iku maknane ayo bahagia. Saking pentingnya bahagia. Lapo wong kok kudu bahagia? Mergo wong bahagia niku sing dilakoni apik bener. Terus ngene Bu, khairun nasi anfa'uhum linnas. Iku dawuhe Kanjeng Nabi. Apik-apike menungso iku sing manfaati kanggo wong akeh. Manusia yang baik itu yang bisa berbagi manfaat kepada banyak orang. Manfaati, berbagi manfaat niku berarti nyenengno wong akeh. Nyenengno wong akeh iku artine berbagi kebahagiaan. Manusia yang baik adalah manusia yang bisa berbagi kebahagiaan kepada banyak orang. Nah, kalau pengen bisa berbagi kebahagiaan, hidupnya sendiri harus bahagia dulu. Lah kalau dirinya sendiri nggak bahagia, ya nggak mungkin bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Apanya yang mau dibagikan? Orang dia nggak punya kebahagiaan, betul?
hanya orang-orang yang hidupnya bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Kalau orang hidupnya sendiri nggak bahagia, dia nggak bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain karena nggak ada yang bisa dibagikan. Podo karung ini loh, hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Lah kalau orang nggak punya duit seperti yang doprok-doprok di bawah itu, ya nggak bisa berbagi kebahagiaan, nggak bisa berbagi duit. Apanya yang mau dibagikan? Wong dia tidak gablek duit. Wong susah gak mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan. Wong susah gak ngira iso bagi-bagi bahagia. Wong dekne gak duwe bahagia. Wong susah ki isone yo andum kesusahan. Sampeyan lek gak percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti sampeyan katut susah. Disambati, dicurhati, diceritani sing gak enak, gak ketepaan iso-iso diutangi. Mangkane aku mau lungguh ndok kono, kuatir ketularan. Padahal ngene Bu, siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia terus sama Allah. Amin nopo. Mulane sampean aja kaget ana wong iku uripe kok tambah enak, tambah bahagia. Ya karena dia suka membahagiakan banyak orang, dia dibikin bahagia terus sama Allah. Wong iku wis kadung susah terus biasane. Mergo apa? Ketambahan nyusahno wong liya. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, ya dia akan dibikin susah terus sama Allah. Siapa yang suka membantu sesamanya, dia akan terus dibantu sama Allah. Siapa yang suka menolong orang lain, dia akan terus ditolong sama Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhih. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Siapa yang suka menolong orang lain, dia akan terus ditolong sama Allah. Siapa yang suka mencelakakan orang lain, dia akan dicelakakan oleh Allah. Siapa yang suka membuat orang lain menderita, hidupnya akan dibikin menderita sama Allah. Mulane aja dikulinakno nyusahno wong. Nggarai uripe sampeyan dhewe dadi susah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis, saiki lek sampean pengen bahagia, kudu usaha. Cok meneng ae. Bahagia nggak datang secara tiba-tiba. Lah apa kudu usaha? Gusti Allah gak iso ta gawe wong urip bahagia tanpa harus usaha. Tenang sampean, nek sampean gak tenang udan maneh kok. Iki double-double iki tugasnya, ya ceramah ya nolak udan. Halo. Mangkane ojo rame sampean. Iki ana kontrake iki. Mau selawatan udan nak ya wis. Wek rungokno. Astagfirullahaladzim. Sampeyan aja guyon sampean iki. Iki urusan serius. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah ya iso ae gawe wong bahagia tanpa dia harus usaha. Iso Allahi Maha Kuwasa. Tapi sampean tetep dikongkon usaha. Apa tujuane? Ya bahagiane sampean iku cek sempurna, cek lega temen ngono. Manusia itu punya karakter cenderung suka menikmati hasil karyanya sendiri. Sampean seneng ndi ngeramut anak hasilnya sampean dhewe karo ngeramut anak hasilnya wong liya? Ya seneng ngeramut hasilnya dhewe, masih ya penceng-penceng hasilnya dhewe. Lho nggih napa mboten? Menungso iku seneng ngrasakno hasilnya dhewe. Samane lho masih masak bumbune ya wis acak-acakan ngene iku nek hasil masakane sampean dhewe. Lega ngono rasane. Nggih napa mboten? Wong sampean gak lapo-lapo moro-moro nampa hasil ngono ku gak lega. Sampean kerja paolah petentengan ya soro terus oleh dhuwit nampa hasil, lega, nikmat.
daripada gak lapo-lapo moro-moro oleh hasil. Ya seneng tapi gak lega, gak kurang nikmate. Aku lho misale gak lapo-lapo rene moro-moro karo Pak Sokip dikei dhuwit 3 koper, gak lega. Gak lega, mulane ya kudu petentengan ceramah dhisik. Petentengan nolak udan. Ngono. Lah engko terus mulai digawani mbah apa ngono ku lega. Yo BE. Mumpun dijagani. Alhamdulillah matur suwun. Lah tapi aku misalnya merene gak lapo-lapo terus moro dikei, yo gak lega ngono iku. Ngono lho. Mulane yo wong cerdas iku seneng proses. Nek wong bodoh senengane wis meruwi dadi. Senengane hasil iku wong bodoh. Nek wong cerdas menikmati proses. Prosesnya kerja dhisik, banting tulang, peras keringat, petentengan, baru nampa hasil. Prosesnya dilakoni dhisik, sekolah, ngaji, belajar, sekolah, ngaji, belajar, nggarap tugas, petentengan, oleh ijazah, dadi sarjana. Nikmat ngono iku. Lah nek wong bodoh, wis pokoke wis gak kerja tapi oleh hasil iku wong bodoh iku. Uang itu nek cerdas, misalnya ditawani ngene, Mbak, sampean gelem ta Mbak? Wis gak ada sekolah, gak ada kuliah, engko sampean dadi sarjana oleh ijazah. Gelem ta gak? Mah apaan ngono iku? Wong gak kuliah kok dadi sarjana. Mah nek wong cerdas malah moh. Iku padha karo aku ireng tapi diceluk putih aku guyang-guyu. Lho ngono. Lah wong gak tau kuliah diteluk sarjana kok guyang-guyu. Padha karo gak tau mondok gak iso ngaji diceluk Al Mukarram Kiai Haji neng guyang-guyu. Padahal gak tau mondok ya gak iso ngaji diceluk kiai neng guyang-guyu. Wong ngene iku jeneng. Lah nek wong bodoh ditawani, "Mbak, sampean gelem ta? Wis gak ada sekolah, gak ada kuliah tapi sampean oleh ijazah dadi sarjana." Entek piro? Entek piro ngono ku? Bayar piro? Bayar piro ngono ketara wong oon niku. Pertentangan sik iku sing nikmat nampa hasile lega. Ayo sampean pilih ndi? Gak atik lapo-lapo moro langsung duwe anak karo lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Tak baleni, sampean pilih ndi? Gak atik lapo-lapo langsung duwe anak karo lapo-lapo dhisik lagek duwe anak. Ya mesti pilih lapo-lapo dhisik, wong sing enak iki lapo-lapoe. Ya lapo-lapo dhisik, ya petentengan perengkosan gak karu-karuan. Nah terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagek duwe anak. Lha sampean ki gak lapo-lapo kok moro-moro langsung duwe anak, malah bingung sampean. Astagfirullahaladzim. Mulane saiki sampean iki dikongkon petentengan nang donya iki. Sama nang donya iki dikongkon lapo-lapo supaya menenang akhirat nampa kenikmatan iso lega. Lah sampean nang donya iki gak lapo-lapo menenang akhirat moro dikeingene bingung sampean malahan. Rungokno ya wong Jawa Tangan. Sampean niku menik nduk swarga BE sida. Ya BE sida. Pokoknya sing gak ngrungokno keteranganku apa maneh ngoceh ae ngono iku, koyoke gak sida koyoke. BE meneh sampean kok sida nang swarga. Iku sampean nampa hasil, nampa kenikmatan niku iso lega. Mergo sampean nduk donya iki saiki lapo-lapo, sampean petentengan. Ngono lho. Iki liyane nduk omah iki melungker kelon. Gak berangkat merene kok. Astagfirullah. Aja ditutupno kono sik ta lah. Iku wis mau wisan. Lah sampean saiki nduk kene dikongkon lapo-lapo. Longgo rene tak kei sarung rene. Ayo rene tak kei sarung. Ayo mrene. Lho. Sengkit mau ngomong sarung rene. Ayo mrene. Munggah.
Sik Bu, sik iki ngene gak tak beresi ngajiku gak kira tenang. Arek iki ket mau sarung. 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 Ket mau. Nah gini. Nun sewu mike amit Bu. Mas operator mic-nya yang putih Mas. Nah, ayo berdiri. Ayo berdiri nak, berdiri, berdiri. Ayo berdiri. Namanya siapa? Soleh. Siapa? Soleh. Saleh. Soleh. Soleh. Apa karepe sampean kok ket mau ngomong sarung, sarung, sarung karepe apa nak? Sarung. Sembayang. Apa? Sembayang. Karepe sampean apa? Abah sek ceramah sampean kok wis ngomong sarung, sarung karepe apa sampean? Karepe apa? Sarung. Hah? Sarung. Ket mau nek ngomong ngono iku. Sampean njaluk sarung ta? Nggih. Hah? Yo sampean wis nggawa sarung ngono. Satu. Hah? Satu. Maksudnya ya? Satu. Maksudnya ya apa? Mau sarung saiki ganti satu, satu. Maksudnya ya apa nak? Maksudnya nak? Kula njaluk sarung. Oh, sampean njaluk sarung. Nggih. Abah mrene iku diundang kon ceramah gak dikongkon adol sarung. Jadi abah bagi-bagi sarung iku tak kekno arek-arek sing biasane duwe prestasi. Tak pilih, tak celuk, tak jak ngobrol, satu tak kei semangat cek gelem mondok, cek belajare temenan, terus tak geleki potensine arek iki duwe bakat apa supaya nanti dia menemukan bakatnya di sini. Iku sing tak kei hadiah sarung. Gak angger arek tak kei sarung. Kenaan aku lak dibujuki arek cilik. Lah aku wis tuwek kok dibujuki arek cilik. Ayo sampean duwe bakat apa saiki? Adzan. Sing tak kei sarung iku arek sing duwe bakat misale arek kelas 5 tapi wis hafal Quran 4 juz, 5 juz. Terus areke prestasi iso belajar pidato, areke iso ngene iso ngene. Ayo sampean saiki kate tampil apa? Sarung. Adzan. Adzan. Ya wis, lek apik tak kei, lek gak apik takon mudhun. Ayo madhep rono. Nang, ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lah wong ngono tok njaluk sarung. Wis mudhun sik, engko tak celuk meneh. Aja ngomong ae. Nduk kono sik, engko tak celuk meneh. Tak pikir to enak ngono agane. Wis. Wis, nduk kono sik, engko tak celuk meneh. Tak kei saiki, kenaken arekmu. Wis, engko nek gak tak kono ngene, sarung. Sarung. Nanti mau arekmu. Yo. Lungguh ana kono maneh nak, engko tak panggil maneh tak paringi sarung kok. Nanti areke. Hah? Mulai ya wis gak ngrusuhi. Loh, ngene iki cek gak ditiru liyane. Cek gak ditiru liyane ya ngapunten soalnya kan iki wayahe ngaji. Oleh ana arek ngono terus ya ganggu ya. Gak ganggu kene tok ya ganggu sampean barang. Kowe lungguh kono sik nak, engko tak kei engko. Tapi aja ngomong sarung-sarung terus. Abah sik ngaji karo ibu-ibu karo bapak-bapak. Engko lek wis wayahe. Jadi saya biasa interaksi itu kalau ngajinya udah lewat 1 jam. Soalnya pokoknya ngaji, intine ngaji. Nah itu supaya gak monoton, dikai interaksi ambek jamaah, bonusnya dihadiahi sarung, itu ekstra. Intine tetap ngaji. Ngono, jok salah paham. Aku duduk bakul sarung. Lah iku sarung mangga iku brand. Ngono. Jangan salah paham sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak terusno. Dadi meneh sampean BE sida nang swarga, BE sida. Muga-muga sida, muga-muga. Nah, sing anteng ngrungokno iku sida, sing kakek ngomong iki koyoke gak sida. Oh, lah aku sing ngomong sampean gak usah melu ngomong sik kecuali lek tak takoni. Ngono lho. Saiki sampean iki dikongkon petentengan sik, wayahe wong turu sampean lapo-lapo nduk kene.
sila sembojong mereng ngiwa mereng nengen sampai gegere diongkek nengen diongkek ngiwa gak sampean tok wong Bu Wasiah ya sembojong nang kene wis ngerti asam urat sampean niku lha ngene iki lapo-lapo kesel lho ngene iki Bu Wasiah saiki lapo-lapo nyiapno panggung nekakno grup hadroh ngajak sholawatan wong sakmene akeh nyiapno majelis taklim iki lapo-lapo mene nampa hasile ndok kono iku lega Mas yo saiki asam urate kumat mene ndok kono lega nampa hasile masak nyiapi ngene dikon lapo-lapo sik wayahe wong do turu kae lek bengi dalu jam 2:30 jam 2:30 ini kok liyane do gayer-gayer kiyer-kiyer melungker mabrik iler jeketang kaya pindang dadi batang sampean dikongkon tangi terus lapo-lapo yo pikirane lapo-lapo apa astagfirullahaladzim wudu pakaian rapi beber sajadah madhep kiblat terus sampean lapo-lapo Allahu Akbar lho iku kesel niku sampean petentengan entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek kecerekal meneh ya Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek sampean cerekal tangi meneh Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek liyane ngene sampean entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek sampean cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet duli-gulik endut-endut gobek-gobek salat usah ditakokno lapo jare kok lek tepak dina Senin karo dina Kamis liyane mangan ngombe sak tutuke sak tuwuke mangan sak wareke ngombe sak pelempokene sampean dikongkon lapo-lapo poso soro ngempet meneh nduk kono sampean ngrasakno hasil sempurna jadi apan dino Senin sampean nyenen apan dino Kemis sampean ngemis maaf ya sayang aku membelakangi kamu salahnya habis sih kamu duduknya di situ Masya Allah bahagia banget aku noleh bentar aja ke belakang Masya Allah liyane mungkin mbok saiki iki ana sing iko lho ning kono iko karaokean ajep mau zaman dijak sallallahu ala Muhammad nolak udan tapi nek lambemu yo gak mandi lho mandine perkara bareng-bareng ayo meneh lek gak percaya ana udan kae kritik wacana kowe metu ning ngarepe omahmu terus sallallahu eta kloncom ngene iki seje lambe yo seje iki lho masih udeng-udengan kaya ngene ayo lek pas udan dites udenge kok nyopok terus ngene ayo sida kok kloncom rumangsane sama tenang Gus lek gak tak gojloki mangan terus lho aman gak ero kulite jeruk lho sakmene akeh wisan dadi ki nek gak maca selawat mangan ngono kaya gak lemu-lemu sampean tak lirik ket mau mangan ya aku sing kene utuh yang kene kari piringe tok Allahumma sholli ala Muhammad. Saman dikongkon pertentangan dhisik saiki
Temen aja atik terpengaruh karo iko sing gak gelem lapo-lapo, gak gelem ibadah. Ya ancene enak sih nduk kono iko, hiling-hiling jalan-jalan, seneng-seneng kaya-kayake. Sampeyan nduk kene kaya lapo? Nggone teles-telesan sampe bokonge tembus. Teles. Longgo nduk aspal. Malah iko dongsong-dongsong nduk kono iko. Lapo dibujuki jare. Gak ngerti, meneh titenono nduk kono. Ngono lho Bu, paham to? Liyane gak karo-karuan kayak nuruti seneng sampeyan silo muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 Sumiati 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 wer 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 Sugiyarti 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 wer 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 Sunarti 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 wer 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 Sunarse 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 wer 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 Susiati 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 wer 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 Sulika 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 wer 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 Supiyah Supiyah. Saman dikon lapo-lapo meneh sampean cek ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Lah wis saiki nikmat iku barokah, bahagia, nikmat gak kudu enak, aja salah sampean. Pokoke nang donya iku ada hal-hal yang koyok-koyok padahal asline enggak, ngono lho Bu. Sampeyan aja kaget lek ana wong numpak mobil apik kok koyok-koyok wong sugih, padahal iku nyewa rental. Lek gak ngono kreditane gurung lunas. Donya iki ngono, aja kaget sampean. Akeh sing model koyok-koyok ngono. Lek ana wong wedok sing sregep pengajian selawatan ya melu muslimatan, koyok-koyok gak nyelatuan. Padahal nek kok nyelatu bojone pawinter. Wonten apa mboten? Ana, pokoke wonge saiki gawe kalung panitia. Lek ana arek wedok jilbaban, pakaian brukut koyok-koyok anti pacaran. Gak mesti. Kadang-kadang ya kemiri dietek-etek gorong ditari wis ngetek. Lek ana wong pinter ceramah, pinter pidato, pinter dalil, koyok-koyok iso nglakoni dalile, iso nglakoni isi ceramahe. Padahal yo mek ngomong tok. Wonten apa mboten? Wonge teko. Aku wis weruh kok wonge. Wis gak usah diterusno, aku wis weruh wonge. Ana wong ajak-ajak ayo sing rukun kaya-kaya dheke rukun-rukuno padahal dekne dhewe gara-gara mbah apa masalah titik ngono gak gelem rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko nang ngisor tanah panggung sing ndi wong masa iki masa ya kok wonge gak ngerti, wonge jane yo ngerti yo pinter yo iso ngaji. Tapi masalah titik ngono ambek koncoe ngono terus gak gelem rukun. Wonten apa mboten? Wonge ya teko. Wedok ta lanang? Manggone nduk ngisor tanah panggung? Wonge gawe jubah ta sarung? Oh, berarti sing iki sarung. Wes ngapunten lek ana wong pas tepak ana acara ndok kampunge ngono dadi panitia pinter narik urunan koyok-koyok dekne ya urun disiki padahal dekne gak melu urun cuma narik tok. Wonten apa mboten? Ana pokoke klambine ireng. Ancene sing akeh ngomong klambi ireng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketoke kaya nikmat,
ketoke kaya enak. Lah iki sampean kudu iso bedakno, bahagia iku nikmat, dan nikmat itu sesuatu yang terus kita minta tiap hari. Sampean niku nyuwun nikmat nang gone Gusti Allah. Kapan? Ketika sholat sampean maca Fatihah. Lah nek salate fardu sedina suwengi 17 rakaat, berarti ya ping 17 njaluk kenikmatan nang gone Gusti Allah. Apa maneh ditambahi salat-salat sunnah sawering. Kapan niku? Tepak maca Fatihah iku lak ana dongae, ihdinas siratal mustaqim. Iku donga. Mulai pertama Bismillahirrahmanirrahim. Niku muji nyang Gusti Allah, ngelem-ngelem Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngelem-ngelem nang Gusti Allah. Ar-Rahmanir-Rahim. Saya ngelem-ngelem nang Allah. Maliki yaumiddin. Muji-muji Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saya muji-muji Allah. Mulai ki ihdinas siratal mustaqim niku ndonga. Ihdinas siratal mustaqim niku ndonga, ya Allah mugi panjenengan suduhaken kula niki dalan sing lurus. Apa iku? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalannya orang-orang yang kau berikan nikmat kepada mereka. Berarti kan nyuwun ditunjukkan ke jalan hidupnya orang-orang yang selalu mendapatkan nikmat. Lah nikmat iku gak kudu enak. Nikmat tambah enak iku seje, sampeyan aja salah. Nikmat iku gak kudu enak. Gak kabeh sing enak iku nikmat. Kadang-kadang enak tapi gak nikmat. Kadang-kadang soro tapi nikmat. Ngono lho, iki nek gak dikeki contoh mesti gak paham. Soalnya wong Jawa Tangan niku aku wis weruh ket biyen terkenal ayu-ayu, top. Tapi Saman cek weruh bedane nikmat karo enak. Dijawab nggih. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah, enak ndi? Nah, yang ngono ku jawabane wong sing gak tau nang restoran yang ngono iku. Kok iso enak ning sawah iki lho. Nek enak ayo jelas enak sing nang restoran mewah, enak lho ya. Soal enak jelas lebih enak di restoran mewah, menunya lebih lengkap, harganya aja lebih mahal. Tapi soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat yang makan di tengah sawah. Itu yang membedakan. Mangan ning tengah sawah, nek atine tenang, pikirane ora beban, nikmat. Mas yo gak ono lawuhe lah. Gak ono lawuhe wis. Cuma sego karo sambel kecap tok lho, plus sate. Ya wis, cuma sego karo sambel tok lho. Lah wong atine tenang, pikirane gak beban, nikmat. Awake kotor, kesel mari kerja, ditungguki bojo. Mangan awake sego, awake sambel tok lho. Sontek-entekan. Luwih sambele tambah segoe, luwih segoe tambah sambele, luwih sambele tambah segoe. Nikmat, kamplengi wong lho gak krasa. Lah atine tenang, pikiran gak beban. Mas yo mangan nang restoran mewah. Menu lengkap spesial. Tapi hati gak tenang, pikiran beban, gak nikmat. Sik oleh 2 sendok nyendok meneh keselek. Gara-gara krungu wong watuk teko mburi. Suarane persis wong sing diutangi. Ya keselek. Ngono lho. Hoi. Hoi. Tumpakane mobil sing regane larang gorong karuan lek nikmate kok. Kuwi kok numpak mobil melayu perkara gegeran karo bojone. Ayo, masih numpak sepeda motor welek kata-kata ngitik-itikan ambek bojo ngono iku. Disalip mobil wung malah ngerakot. Gak apa-apa Pak, tenang ae. Salip ya wis. Paling kaya kreditan. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet jelas enak di spring bed. Soal enak loh. No spring bed itu iso mentul-mentul, mendut-mendut. Lah nek seno pring kriet iso kriet
gegere kecepet galar kecantol paku. Tapi nek soal nikmat lho wis gak ana ta sing sarung ngono sono. Katik muni ngono tak kongkon gak iso tak jongkrokno nek sing tuwek. Ayo. Rungokno. Ancene sing nang pring kriyet wong amben teko pring iku teko galar kate turu iku ya kriyet gegere kecepet galar kecantol paku sing no spring bed kayak mentul mendut enakan sing spring bed mentul mendut tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat yang di pring kriyet. Memang mau tidur ya aduh kecepet galar aduh kecantol paku begitu tanek turune bleksek nikmat mergo ngimpi budal umroh lho ngipi diamini ngipi budal umroh numpak pesawat iya dilayani pramugari sampai tutup Madinah ngipine wae enak nikmat salat jamaah ning Masjid Nabawi sok ziarah ning makame Kanjeng Nabi terus mlebu raudhah nduk kono salat iktikaf zikir ndonga dijak jalan-jalan kae Siti Tur ning gone kebun kurma seneng nduk kono mangan bakso ngombene es teh iya seruput bareng lilir iler tapi nikmat. Lah sing turunan spring bed ancene enak mentul mendut bareng tanek bleksek ngipi dibergi gendruwo berhantu ayo ngipi kobongan ngipi kecelakaan ayo tangi turui menggos gak nikmat. Bu ya Allah gak direken aku cek udan maneh sampean ngono kok hoi rungokno dicubit sakit apa sakit ya sakit lah tapi tergantung yang nyubit siapa. Kalau yang nyubit orang yang dicintai ya sakit kok enak nikmat. Sakit sih sakit tapi terasa nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh kamu dicubit sama aku ya pasti kamu ngerasa sakit lah orang dicubit tapi kamu nikmat. Kenapa? Yang nyubit kan orang yang kamu cinta. Nganti siwel gak ditambani malah dibeset diambakno kayak kenang-kenangan. Nek perlu difoto gue kayak status dicubit Abah Anza. Mana bu hamil bobot bahasa Inggrisnya the meteng. Iku yo sakit capek payah tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai nikmat. Memang sakit baru hamil muda aja udah sakit muntah gak metu apa-apa nih. Wong wedok meteng nom lho kadang-kadang mau muntah arane muntah kering iku. Wong muntah iku loro, tapi nek iso metu bior lega. Lah wong meteng nom iku muntah gak metu apa-apa nih. Sakit. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Makanya lek muntah sampai dibanter-banter nonton gue cek krungu. Lapo dek kok muntah-muntah aku meteng nikmat bangga. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan ya dipeletot-peletot kok sakit payah. Tapi ketika yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai terasa nikmat. Kandungannya udah besar, bayi ini lo nendang weteng nyunjuk kayak deyel kayak ya Allah loro ngono ku tengah wengi bayi ini nendang del sakit tapi ibu ngerasa nikmat.
Sampai bojone turu digugah. Ya tangnya ta ya. Ki lho ya proyek garapane sampean ya, polae ya. Bu. Mari ngene nang tak dongani. Sampean sama niki mau teko kene jam pira? Mari asar. Astagfirullahaladzim. Maghrib jam 6, 7, 8, 9, 10, petang jam lebih. Kesel napa mboten? Bojok. Wong gak kesel kok longgomu sila sembojong, metungkruk. Mesti kesel, tapi walaupun kesel sampean ngerasa nikmat, bahagia. Kenapa? Karena bisa jumpa sama idola. Ya kesel tapi kerasa nikmat, ngono lho. Lah kula lek ditakoni, "Abah, ben dina ngaji kaya ngono lho, gak kesel ta?" Ya kesel nek aku ngomong gak bojok aku berarti bohong berarti saya. Kesel apa maneh nek tepak 3 dina gak mulai, 4 dina gak mulai. Lah kula niku bulan kemarin wis masyaallah temen. Seminggu gak mulai, 3 dina gak mulai. Akhir tahun ning Taiwan, tahun baru ning Hong Kong. Saking ngono langsung Jakarta, langsung sambung Bali. 13 dina kaya wong umroh. Kesel tak gak? Ya kesel. Yok sapa ngomong lapo nang Taiwan nang Hong Kong. Astagfirullah. Ana sing takon jere lapo nang Taiwan nang Hong Kong. Aku lek ndok kono iku ngarit. Pertanyaan kok syukur jeplak ae. Kamu enak dirungokno kuping. Rungokno. Ya kesel aku ndak ditakoni kesel capek, kadang sakit. Tapi karena ini tugas, capek iya, kesel iya. Tapi aku seneng, aku ngerasa nikmat, aku bahagia soalnya aku oleh astagfirullahaladzim. Temen aku ngerti nek jamaah ngene gak berangkat aku. Pikirane kok duwe lho, mbok pikir ustaz-ustaz ini materialis ngono. Saman pikir ustaz-ustaz kiai-kiai iki moto duwiten ngono. Saman pikir kiai-kiai iki nek karo duit terus emoh ngono ta. Pikiranmu aja ngono ta lah. Aku senengku gak perkara duit tambah sedulur, tambah dulur. Lho koyo ngene iki, aku lek gak teko kene, mosok yo iso sedekat ini dengan kamu. Aku akhirnya duwe dulur sakmene akeh. Gak perkara duit, nek bagi saya dulur karo duit itu jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Konco ambek duit ya milih. Ya Allah. Mangkane akeh wong gegeran ambek dulur, tukaran ambek konco ya gara-gara ya Allah ya Karim. Ayo saiki misale ya duitmu akeh tapi sampeyan iki uripe ijen dhewean, gak ono kanca, gak ono sapa-sapa. Kate lapo sampean? Ya percuma. Loh, duit akeh kate digawe apa gak ono kancae. Tapi sampean meskipun gak ndek duit, kancane akeh. Enak. Sampean repot susah kaya apa akeh sing nolong, akeh sing bantu wong kancane akeh. Nggih napa mboten? Lah iya berarti kanca karo duit iku luwih penting. Ya Allah, sik. Aku tak usaha pisan maneh. Maksudnya usaha tak kei pengertian. Aja bantah, wis meneng sik aja bantah sik. Rungokno aja ngomong sampean. Tak kei pengertian cek iso mlebu nang pikirane sampean, cek mancep ning atine sampean. Tolong, pokoknya atik sing bengok, bantah tak dongakno sariawan. Rungokno, sampean tak kei pengertian, iki bagian ikhtiar kula, muga-muga berhasil rungokno. Lebokno pikiranmu, cepno atimu. Umpama ya iki umpama dhuwitmu akeh tapi wong uripmu ijen dhewean gak duwe kanca ya percuma kate lapo gak iso lapo-lapo kate kon gawe nguruki awakmu dhuwit. Sebalike walaupun sampean gak ndek dhuwit kancane akeh lho sampean kok susah akeh sing nolong sampean repot kaya apa akeh sing bantu wong kancane akeh nggih napa mboten. Lah iya berarti kanca karo dhuwit iku jelas luwih penting. Para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati, astagfirullahaladzim.
Ya Allah, aku ketemu wong gak waras kok sakmene akeh ya. Ya Allah, ya Allah. Tiwasan udane ditolak. Karuan beres sebuyar ket mau. Ya Allah. Lah wis saiki ngene Bapak Ibu. Aku ingin menyampaikan kepada sampean semua bahwa yang penting itu nikmat, dan nikmat itu nggak harus enak. Sama jangan salah, nikmat itu nggak harus banyak duit, nikmat itu nggak harus jadi orang kaya. Dipikir kalau orang miskin nggak pernah ngerasa nikmat, kalau orang miskin nggak bisa bahagia. Salah. Nikmat bahagia bukan hanya orang kaya saja. Sementara orang miskin nggak bisa nikmat, nggak bisa bahagia. Salah itu. Andaikan yang bisa nikmat bahagia cuma orang kaya, sedangkan orang miskin nggak bisa nikmat, nggak bisa bahagia, berarti Allah nggak adil dong. Wong yang nakdir orang itu kaya, orang itu miskin, Allah kok yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya saja. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Banyak kok orang kaya tapi hidupnya nggak bahagia. Banyak kok orang miskin tapi hidupnya bahagia. Contohnya sing nang ngarepku iki bahagia. Nek kaya ya gak ngira gelem lungo ndoprak ndok kono. Wis saiki contoh sing paling gampang ae. Sogih, duwite akeh tapi loro-loron. Ayo, melarat tapi sehat. Ayo zaman pilih ndi? Sugih loro-loron, melarat sehat, pilih ndi? Lek gak milih berarti ke ya melarat ya loro-loron. Kongkon milih kok tak baleni. Sugih loro-loron, melarat sehat, pilih ndi? Sugih. Kupingmu budek ta? Enggak ono pilihane iku. Pilihane iku cuma sugih loro-loron, melarat sehat. Sampean pilih? Gak ono. Tak ulangi, milion sehat masih sementara sek melarat daripada sugih loro-loron, duitmu gak kena gawe tuku kesehatan. Tapi sampean walaupun melarat sehat, kerja keras, ikhtiar maksimal, barengin dongo, ada harapan suatu saat berubah jadi sugih. Amin. Apa nih mau gak dipilih kok amin. Ngono diarani oon ya mangkel. Loh, banyak loh Bu, wong sugih loro-loron. Nikmatnya di mana? Memang dia kaya, duitnya sapirang-pirang. Jangankan beli sate 100 tusuk, kambing 100 kandang diborong kabeh iso, tapi daging wedhus sak prengkil lho gak wani mangan. Lah iya. Terus enake apa dadi wong sugih model kaya ngono ku? Mana nikmatnya? Jangankan beli gula 100 kintal, pabrik gula 100 iso dituku, tapi gula sak sendok iki gak wani ngombe. Lah iya. Kaya enakan sampean tuh masih gak gablek duit tapi apa gula sak toples dikeremusi. Ngono lho. Woi. Sate ke rong sunduk ae iso dikerikiti sak sunduk-sunduke. Lah timbangane iku iso tuku wedhus 100 kandang tapi daging wedhus sak pringkile gak wani mangan. Ayo. Lah iya aku mau ngopo cek lara untu, cek diabetes, cek opo, anjane gak iso. Paham tak gak to wong kene iki? Astagfirullahaladzim. Sogih tapi gak iso ngrasakno kenikmatane. Ngono lho maksudku. Bahagianya di mana? Mobilnya sak pirang-pirang, regane larang-larang, tapi dekne stroke berat. Sing numpaki mobil malah pembantune karo supire. Dekne terus mau ditumpakno gledekan, kursi roda karo keplek kabeh ngono. Mlakune nyeret ngono. Kaya enakan sampean masih gak patek gablek dhuwit, numpak sepeda motor krocak, tapi sehat, telap, glodak. Ayo nggih mboten? Mulai seneng ketoke iki. Loh, ono wong duwike miliaran, lha nek uripe nang ruang ICU.
mangan ngombe wis gak iso, diimpus, ngoyongi sing diselang. Ambekane pakai alat bantu nafas. Apa iku arane? Oksigen. Gak ngerti ventilator ngono lho. Desa oksigen. Oh iku malah ngarani LPG jere. Astagfirullahaladzim. Lha wong alat bantu nafas jerene tabung LPG jere. Niku sik lumayan niku oksigen. Ventilator desa, kompresor. Ya Allah, wong kene iki jan muyeng nautek tenan wong kene. Lek duwe miliaran nek uripe ngono iku, duwe miliaran uripe nang ruang ICU, mangan ngombe lho wis gak iso. Wong impus, ngoyongi sing diselang. Duwe miliaran uripe cuma siapa ngomong persismu? Matur suwun. Jebak awal. Lah mulane mangkane sampean iki gak ngrasakno ngene iki karo petentengan ngempet udan. Iki yo ngono duwe gawe yo gak ngelek pawang. Nah, yo gak mandi pawangmu. Ngenteni tak pawangi dhewe. Wis ki ana kontrake iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ki umpama gak terang ngono ya wisin aku. Lah iki tiwasan tak jak petentengan. Ayo sing ikhlas, ayo sing ikhlas. Rumangsamu apa? Iki tak pengin nabuhi. Rumangsamu gak petentengan ngono ta. Nah aku lek gak ngono, ya gak payu aku nang daerah kene meneh. Sampeyan iki ketulung aku, Gus, tenang sampean. Katut kesababan sampean. Alhamdulillah apa? Ngono ya sik mangan niku sikan. Gak eling ya apa? Saiki prei wis oleh 6 wisan iki mau lek mangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis. Nikmat bahagia iku aja cuma nang donya tok, rugi. Ya kudu donya akhirat. Makanya kalau sampean diulangi, Rabbana atina fid dunya. Pemirsa jangan kemana-mana, akan saya lanjutkan setelah yang mau lewat berikut ini. Ya. Ternyata tidak jadi lewat. Iya, sabar para pemirsa, sedang oyok-oyokan anak. Nah, kakean sponsor. Diterusno tak gak iki. Kula sama lak diulangi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi nikmat bahagia ojo cuma nang donya tok, rugi. Kula niku gak patek setuju lek ana pujian-pujian niku sing modele rugi donya ora dadi apa. Gak setuju aku, rugi donya kok ora dadi apa, ya dadi apa? Kere kok. Wong iku ana sing bejo donya bejo akhirat, rugi donya bejo akhirat, bejo donya rugi akhirat, rugi donya rugi akhirat. Nah target ya kudu bejo donya bejo. Nah pujiane kok rugi donya ra dadi apa, kere. Lah nek wong Islam rugi donya kabeh melarat kabeh
Engko bocah yatim-yatim iki arek-arek yatim ku sing ngrumat sapa? Terus masjid sing bangun sapa? Rukun Islam ana zakat, haji, sapa sing iso nglakoni ini? Wong Islam rugi donya kabeh melarat kabeh. Wong Islam iki dikongkon sugih, kudu kuat secara ekonomi. Buktine ana kewajiban zakat. Ana kewajiban haji. Gak ono perintah, hei orang-orang yang beriman terimalah zakat, gak ono. Terimalah sedekah, gak ono. Islam gak pernah mengajari umatnya untuk bermental miskin, gak ada. Justru diajari agar bermental kaya. Keluarkan zakat, bayar zakat, tokno sedekah, santuni anak-anak yatim. Ngono lho, dikongkon sing kuat secara ekonomi. Wis kapan-kapan tak terangno lek diundang maneh lho daerah kene. Lho. Lah iya mangkane usahane ikhtiare ya kudu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Soale ngene lho rek. Bahagia lek cuma nduk donya tok ya rugi, wong nang donya mek diluk ae. Sing sak lawase sak teruse iku lanang akhirat. Nggih napa nggih? Kowe gak usah kakean dalil Arab. Wong tua-tua biyen iku lek dalili anak putune enak nak urip nang donya iki mek kaya mampir. Loh, wis mampir gak nang omahe dhewe. Tujuane cuma ngombe dilu. Coba tak praktekno ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sakmono iku mek urip nang donya iku. Ana wong ngombe sampai 4 jam gak mandeg-mandeg. Dilu. Urip nang donya iku cuma dilu. Ning akhirat iku sing sak teruse. Mosok wong kok milih enak diluk sak teruse soro, wong keplek iku ya mending sing sak teruse kok enak nikmat sing diluk ning donya iki. Misale ya gak pate enak titik gak apa-apa wong diluk, sing penting lah sing sak lawase iku. Nggih napa mboten? Rungokno kenikmatan nang donya iki lho sak pira suwene apa ae sugih. Alah sak pira suwene kesugihane wong iku mau wis tak kei contoh. Iso ngrasakno iku lek sik enom bareng wis tuwa wis gak iso, wis gak iso. Apa maneh kok lek wis kadung kenek komplikasi dijak dituki panganan sing macem-macem wis mek gedhek-gedhek tok iku. Dituki dahar mbah kula pundhutno segoe titik ae. Niki wonten sop mbah kula pundhutno nggih duduhe ae. Sate mbah empuk mbah sunduke ae. Kekil tambah kelamuti ae. Apa maneh atik ditutno bojone katon njukuk ngene gak oleh, katon njukuk ngene gak oleh. Atik sing wedoki galake kaya asu manak. Lah katanya dok rawon ditampel aja iku. Gak eling penyakit ya. Guanti rak kekil iku yo gak oleh. Terusno panganan lagi pengen cepet matek. Kari urip matane tok ketap-ketip. Rugi nikmat nang donya. Wong nikmat donya iku mbojok. Buktine enak kaitane tok. Nek nikmat temenan, nikmat hakiki, nikmat sejati iku sak teruse nikmat. Gak nikmat, enak terus, nikmat terus, gak leren-leren, gak mandek-mandek, iku nikmat temenan. Kapan iku? Nikmat akhirat. Lah nikmat donya, ono nikmat donya sing enak terus gak leren-leren. Kano wong nikmat donya iku enak kaitane tok. Mangkane bahasane Quran madaul ghurur, kenikmatan yang nipu, bojok. Sampeyan meneh nang swarga beke sida. Iku baru ngrasakno nikmat temen. Nikmat temen. Enak tok, bahagia tok, nikmat tok tanpa henti. Gatek mandek enake.
malah semakin lama semakin nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Mangan nang swarga iku tambah suwe tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Ngombe ya tambah seger, tambah seger, tambah seger, tambah seger, tambah seger. Ngono saya mikir, lah terus ngisinge ya apa? Nang swarga men niku wis gak ana acara ngising. Aja atik golek toilet umum ya ngono. Metu dadi keringet ambune wangi. Ya infone ngono. Nah ya aku ya gurung tau mrono kok sikan. Tapi valid iku. Ngono, A1 kok. Ngono. Lah nek nang donya mangan enak kaitane tok sih. Kaitane tok sak puluhan, rong puluhan, sak sendok, rong sendok iku enake. Tutukno apa? 1 sendok. Ya wis gak enak blas. Ngombe enake yo sak seruputan, rong seruputan. Tutukno 50 gelas. Gak enak blas. Makane bojo kumpul bojo nang donya enak ya sak serong ser iku tok. Ser klimpruk. Apa maneh balungan tuwa mari ini dengkek gak karo-karuan. Lho sama niso atau terus-terusan ser protol denggolmu. Nikmat donya enak kaitane tok bojo. Saman jangan tertipu. Ngapunten rugi. Wong lanang gagah kuat nang donya. Sak pira suwene sih gagahe kuwate pirang taun? Ya sik enom, melayu 10 kilo kuat. Tuwek melaku 5 meter nyeret. Ayo ngomong persis maneh. Lu sak piro sih kuwate wong? Makanya jangan pernah merasa mengandalkan gagah, kuat, ganteng. Sak piro suwene gagahmu, sak piro suwene kuatmu, sak piro suwene gantengmu, tuwek tetep elek, mengkeret, terus gak iso lapo-lapo. Lek sik enom kaya-kaya sembarang-barang kate ditendangi, kate diayahi, tuwek nglimpruk. Sik enom yang grono arek ayu ditebek, tuwek po. Ono arek ayu liwat yo karek plorak-plorok tok. Arek kek blongor arek endi? Dijejeri mengkeret. Wong wedok yo ngono. Sing rumangsa ayu, sing dikai wajah ayu, bodine apik, aja atik sombong. Gak suwe bodimu apik, rupamu ayu, gak suwe. Sampean ayu gak perkara apa-apa, sampean ayu ku mergo sampean isih enom. Rumangsamu perkara apa? Mergo isih enom. Ancene nderdile sik kenceng kabeh, baut-baute sik kuat. Iya pipine ginyur-ginyur mindur-mindur, ancene isih enom, semane neratapno jantung. Wong lanang diesem iki iso jeduk duduk ngono. Lirikane medhotno kolor. Wong lanang dilirik tok sret ndudul kon jero del pedhot kolore. Ancene isih enom. Ayo coba nek wis tuwek kae. Wis kendho kabeh kok. Pipine ompong, kempong wis. Ayo kowe nang ngadeg nang ngarepe kaca, kowe nyawang ayang-ayangmu dhewe, mlayu-mlayu. Wedi ya san. Ayo. Wis nglembrah kabeh. Iya lek sik enom. Dodo mentek-mentek tuwa. Ya kari tengere tok. Dinggoni BH brosot. BH-ne dikencengi ya anjlok. Mangkel ngono. Lah iya rugi lek nikmat cuma nang donya tok, rugi. Mangkane kula sampean nang donya iki wau wis tak terangno ning ngarep mau dikongkon petentengan lapo-lapo kanggo mendapatkan kenikmatan sing saklawase menenang suwarga. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Nek iso ya kudu ngono. Dadi ya bahagia nikmat iku ya nang donya ya nang akhirat. Nek iso ya ngono. Mulane sampean kudu ngerti fid dunya hasanah wa fil akhirati. Rungokno
Fid dunya hasanah iku butuh bayaran. Oh, makne gak ngatasi, makanya sampean nyusul merono. Kono gak ngatasi wong gak kulino kok. Sembuh. Fid dunya hasanah iku butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah iku butuh ganjaran. Ayo nyaut, fid dunya hasanah butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Sampeyan cara dikongkon milih siji, pilih ganjaran ta bayaran? Wis to, lek sik jeneng lek diarani menungso iku mesti sik duwe ketertarikan, mergo wis dinas Allah dan Quran, bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata-rata manusia itu lebih tertarik dunia daripada akhirat, lebih tertarik bayaran daripada ganjaran. Kowe ndok nang longgo wis mari apa mari ngoyo ditus wisan niku mau, mari ngetap iku mau, makne gak ngatasi. Ya apa wis kono, nah kono melu iku dadah wis temenan pokoknya. Diterusno tak gak iki? Coba sampean misale yo nampa undangan loro, gak oleh ditekani karo, kudu ditekani siji. Siji undangan dalam rangka nampa ganjaran, sijine undangan dalam rangka nampa bayaran. Pertama undangan untuk mendapatkan ganjaran, sing ngundang langsung Gusti Allah. Hayya 'alas shalah. Ayo sing gelem mara oleh ganjaran 17 derajat. Sijine undangan untuk mendapatkan bayaran. Teko Pak Lurah nang balai desa, sing gelem mara oleh dhuwit 1 juta. Ayo sampean milih 17 derajat ta milih dhuwit 1 juta? Lho, sik ana sing jawab karo jarene. Mangkane dirungokno. Wong ora oleh ditekani karo, kongkon milih siji kok. On. Loh, ini karakter kita memang. Ditawani pahala karo harta ya milih harta, wis kabeh. Nah ini mulane kudu terus dieling-eling. Kudu terus diangen-angen, bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso luwih kepencut donya timbang akhirat. Lali wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik, akhirat itu lebih langgeng. Nah rata-rata menungso kebojok, tertipu. Ini pelajaran para jamaah, di dunia ini nggak lama. Memang masa depan itu ada dua, ada masa depan fid dunya, ada masa depan fil akhirah. Ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Halo? Zaman lek krungu kata-kata masa depan, menunggu pikirannya sampean masa depan sesudah mati napa masa depan sebelum mati? Sampeyan lek ngomongi anak nih misalnya, nak pikirno masa depanmu iku pikirno. Iku sing sampean maksudno masa depan nang akhirat atau masa depan nang donya? Nah, ngono nek jujur aku seneng. Jarang wong sing mikirno masa depan nang akhirat iku jarang. Mulane nek cara ten mriki nggih, cara ten mriki ukurane wong berhasil, ukurane wong sukses iku wong sing pinter ngelek ganjaran ta sing pinter ngelek bayaran. Wong diarani sukses lho lek cara nduk kene iku wong sing
pinter golek ganjaran ta sing pinter golek bayaran? Ya rata-rata ya bayaran. Ana wong sik enom kerja wis hasilé akeh, usahane berkembang, kabeh ngarani iku lho sukses temen. Sik enom kaya ngono, sukses temen. Tapi coba ana wong tambah tua, tambah sregep ibadahe, salate jamaah terus nang masjid, gak ono sing ngarani mbah iku sukses temen uripe, gak ono. Malah cara aja tangan malah dirasani, mbah gak mulih-mulih ke masjid iki kaya wis krasa lek kate mati ngono. Malah ngono. Ya Allah. Ya Allah. Nah, saiki wong mukmin iku ya apa? Wong mukmin iku diulangi karo Gusti Allah. Wabtaghi fi ma atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai tujuan utama, tapi jangan lupakan kebahagiaan dunia sebagai tujuan antara. Tujuan utama akhirat, nah, dunia ini tujuan antara. Urip pisanku nek iso ganjarane kathah, bayarane turah. Aja sampai ganjarane kurang, bayarane ilang. Ganjaran keteng, bayaran seteng. Nek iso ganjaran kathah, bayaran turah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Donya iki tangga untuk mencapai kebahagiaan sejati selamanya di akhirat nanti. Donya iki alat sarana untuk sampai pada tujuan utama kebahagiaan akhirat sing sejati selawase. Jangan jadikan dunia ini sebagai tujuan utama. Bu, loh, ampun kuatir nek wong tua biyen gambarno iku ngene, akhirat iku parine, donya iku sukete. Akhirat iku ibarat parine, donya iku ibarat sukete. Sapa wonge temenan nandur pari mesti katutan suket. Sapa wonge temenan lek nggodak akhirat mesti katutan donya. Lah wong urip mek petentengan nandur apa suket, gak mungkin panen pari. Mung sukete gorong karuan tukul. Kok kaya gak paham ngono diomongi. Siapa yang sungguh-sungguh menanam padi, dia akan dapat panenan padi plus katutan suket. Siapa yang sungguh-sungguh menjalani tujuan akhirat, kebahagiaan akhirat dia dapatkan, donyane katut. Kaya wong sing temenan nandur pari ku lho, insyaallah panen pari mesti katutan suket. Kadang sukete kakean sampai dibabuti, nggih napa nggih? Wong lek nglakoni akhirat kok temenanan, oleh kebahagiaan akhirat donyane katut. Contone kiai-kiai tonton. Saman weruh ana kiai petentengan nguber donya. Gak patek kiai iku. Sing dilakoni target akhirat tapi donyane katut, rata-rata uripe ya enak. Mulane akeh sing iri. Lah sampean tau weruh ana kiai temen lho ya, kiai temen nyolok kodhok golek bekicot barang ngono. Enggak ono. Tapi ya iku mau mergo targetnya akhirat nandur pari katutan suket. Wong nang petentengan ngurusi donya gak mungkin oleh jatah akhirat. Donya gorong karuan kecekel, malah dia akan diperbudak oleh dunia. Mesti dene kepeloro donya. Tonton wong sing uripe petentengan ngurusi donya, gak rupa-rupa wong. Lho temenan,
sawah oleh duit tukono sawah, oleh duit tukono sawah, oleh duit tukono sawah, keploro resikan sawahe timbang wonge. Sawahe resi wonge jan kaya galengan temen, ngantek rupane kaya grugalan. Ya keploro donya. Ana sing senengane sapi, hobine sapi, jarine raja kaya lek ditukono sapi cek mekar, oleh dhuwit tukono sapi, oleh dhuwit tukono sapi, oleh dhuwit tukono sapi. Tontokan gantengan sapine timbang wonge. Sapine resik nang wonge kaya ula dumbung ngono. Keploro. Nah, aku gak ngarani lek donya gak oleh digeleki gak mboten. Jangan jadikan sebagai tujuan utama, jangan jadikan sebagai target utama. Itu hanya alat, itu hanya sarana. Muga-muga kula sampeyan kabeh niki pinaringan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin Allahumma amin.